Banyuwangi ini ngapunten Pak, Banyuwangi ini ngapunten nggih, Ahlussunnah wal Jamaahnya sudah mulai melengkot loh. Ini PR Ketua MWC ini. Ngapunten Dak Ayun. Ini tenan nih. Saiki iki akeh masjid bengen NU saiki terawih 8. Ngene wis Kang Muhammadiyah ngrungokno ya lomo. Jadi gue biar wong iki ngomong nang ngarepe wong NU, Kang Muhammadiyah yo ngomong dhewek gediku. Maksudnya bedane NU dan Muhammadiyah itu sebetulnya Pak satu guru. Awalnya ketika Kiai Ahmad Dahlan, NU itu sama Muhammadiyah itu sama, tahlilan sama. Malah nun saya sampean kadung nang Jogja. Kang ziarah nang makom Kiai Ahmad Dahlan itu kami ini santrinya Kiai Ali Maksum Krapyak. Kula niki ngajine teng komplek H Kiai Ali Maksum niku ngajine niku teng pondokan nang makbarah Kiai Ahmad Dahlan. Karena niki turunan padha Sunan Giri nih Kiai Hasim. Nggih Bu nggih. Niku sak guru nih serta perubahan dari napa namine Muhammadiyah berubah jadi apa lah itu baru berubah ndak dipakai sudah Kiai Ahmad Dahlan. Masya Allah Bu, tapi nang pundi-pundi sami lah nggih. Bu, sampean kadung nang ngeri masjid NU tengerane iku siji beduk, kadung ono masjid ono beduke NU. Tiba pada acara inti peringatan haul almarhum al-maghfurlah Kiai Soleh Lateng yang ke-76, yaitu Mau'idatul Hasanah yang akan disampaikan oleh beliau Ustadz Haji Andi Hidayat. Kepada beliau kami persilahkan. Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma sholli ala Sayyidina Maulana Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula sempat nulis napa nih silsilah Kiai Saleh dan kula cek satu persatu. Nah cuma kalau penasaran tengah nih kan tulisan Ja'far ini siapa? Kiai Saleh niku bapaknya namanya Kiai Abdul Hadi. Niku ibunya namanya Aisyah. Niki mboten Lateng niki Bu, Pandirjo. Tulisannya ini Pandirjo. Kiai Saleh niku tempatnya di Mandar pertama. Mantun ngoten Mbah Kiai Saleh namine Kiai Agus Abdurrahman. Mbah namine Bu Najihah. Niku maringan lawak Sumenep. Buyute niku Penghulu Gede. Niki Mufti Palembang. Nah dari sini baru jalur Kiai. Tapi dhuwure niku Arya Mangkubumi Suro. Lah niki Arya Mangkubumi Suro niki salah satu raja di Palembang. Lah ternyata mendhuwure Ja'far, dhuwure Pangeran Rengas Pendak, Raja Jambi. Rengas Rongkayo Gemuk. Jadi keturunan niki Saleh niki ngapunten hebat jenengan niki luar biasa. Duwe keturunan wong sugih. Insyaallah besok sugih Mas. Karena biar sugih. Ya sampai diceluk Rongkayo. Rongkayo itu berarti orang kaya di daerah situ. Lah, cicitnya ini harus berangkat ke Jambi. Enten apa Ustaz? Ya nang mangkome kono ning datuke. Pendiri kerajaan Jambi itu datuknya dari Kiai Saleh. Namanya Datuk Paduka Berhalu. Itu Sultan Jambi pertama. Lah itu keturunan Kesultanan Utsmaniyah Turki. Jadi nek jalur Sunan Kudus mboten. Ngapunten ibu-ibu. Islam teng Banyuwangi niki Islam keri-keri. Dalam sejarah disebutkan Islam pertama itu bukan di Jawa, tapi Samudra Pasai. Itu tahunnya 1200. Jawa itu sudah Islam 1400. Jadi kacek 2 abad. Banyuwangi Islam niku pun abad yang ke-17 atau yang ke-18. Makanya non sewu nek enten para pejabat sepuntene sing kathah nek Kabupaten Banyuwangi memperingati tentang Sidopeksa Hindu. Sampe nek ngomong Raja Minak Jinggo Hindu. Iku durung ono Banyuwangi Islam nggih. Macan Putih Hindu. Hati-hati kanca-kanca nggih. Misalnya melaku-melaku kok ono situs makam macan putih terus sampean patihan nang kono. Hindu iku. Salah alamat. Ya Saleh.
Sing kula sebut wau. Lebih tua Kiai Tugung, Kiai Abbas Tugung, hanya selisih 3 tahun 4 tahun. Jadi Kiai Saleh yang paling tua 1862. Nah niku hebatnya nih. Terus kok nopo Kiai Saleh niku kok mboten masuk dalam kepengurusan NU? Lah ini yang masalah. Padahal Kiai Saleh niki bukan hanya pendiri NU, tapi Kiai Saleh itu ternyata perumus tentang yang dikirim ke Arab Saudi waktu penolakan Wahabi. Apa itu namanya? Komite Hijaz. Terus Kiai Saleh ini punya gerakan namanya Lajnah Nasihin, dan dani prinsip ke Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ini Pak, nek ngomong sakti mesti sakti wis. Ya saiki ben yang pati sakti nyatane udian. Ya saiki nyarang udian ben tembus. Ya bengen niku bae, Saat itu Bu, waktu saya mondok di Sukorejo itu sorban ini sing ngelek nih, diputer. Langsung hilang niku. Mendung cemeng niku hilang. Kula wacanane weruh, tapi tahun cobiak yang geneng. Kula ngaji diundang teng Krikilan, panitia ngomong, ngapunten Ustaz, barokah doa gremis. Puter sorban. Muter nangisot. Sobun biha mainun summasinun wa qafuha imayatun min hal jibalu tazalzalat. Kula waca ping 21. Antem solawat ping 3. Terus nangin sampai terop cekel-cekelan tuh. Mulai kula kapok muter sorbian sing wis disebut. Kula tahu pengajian teng pundi teng Canduk ta teng Rampan waktu niku. Niku panitia moro. Kiai napa barokah doa wis aja wis. Wis tawes. Kanji sun le. Lah iya. Karena beda kadung Kiai bengen niku masyaallah. Yes, napa Kiai Saleh niki. Tapi kalau lihat wajahnya, beliau ini bukan sabar, Pak. Beliau ini keras. Ya, kalau lihat wajahnya. Kula niki ngapunten nek diundang hall buru niki kula mboten diimpeni. Kula berkali-kali diundang hall Kiai Jember niku, mesti kula Fatihah kula teter mimpi lho. Bahkan kula diundang niki teng Jembrana niki. Dan saya dengar Kiai Saleh itu pernah mondok di Jembrana. Jadi Kiai Saleh itu pernah ke Mekah juga kan. Lah, kula ngaji teng Jembrana niki Bu, enten wali sahabat Kiai Saad. Namanya di daerah niki lho, napa namanya? Tuwet. Di daerah Tuwet. Lah niku kula niku pas munggah teng kapal, niki sing hebat mboten kula nggih, sing hebat beliau. Lah kula kesirep nang kapal niku moro-moro nang laut niku munggah enten tiyang sikile nemplek teng laut tapi munggah mendur ngeten niki salaman kali kula, perasaan kula niki. Beliau mengatakan, "Selamat datang Ustaz di rumah saya. Nanti jenengan yang ceramah di hall saya. Saya Imron Kepah." Kula salami gitu. Kula mboten semerep sing ngundang kula niku anggota DPR sing sakniki dadi niki. Sapa jenenge niku? Bos Klopo niku. Kula mboten semerep, Ustaz besok saya undang tanggal sekian di Tuwet Ustaz. Ngomong ini ke Tuwet karena Kepah niki, nama Kepah itu sudah dihapus ketika zaman PKI. Jadi begitu kula modon disambut kali panitia, kula salaman, kula ning montor niku ngomong, apa kita ini nanti ke Kepah? Noleh niku supirin. Kok Ustaz tahu Kepah? Apa pernah kesini Ustaz? Enggak ini. Loh. Terus kenapa kalau Kepah? Kepah itu sudah lama tidak dikenal orang Ustaz. Anak-anak kelahiran sekarang itu sudah tidak tahu nama Kepah itu. Ini hanya orang tua saja. Loh, siapa Kepah niki? Ustaz kok tahu Kepah? Tadi itu saya mimpi, saya disalami sama orang namanya Imron Kepah. Sopirnya itu langsung ngomong, ya itu yang di Holly sekarang Ustaz. Rata-rata kiai yang diundang ke sana itu pasti ditekani dhisik. Jadi kula akhirnya begitu numpak mobil niku gak disalami banser-banser kula mboten purun. Saya mau ke Kiai Imron langsung karena sebelum saya ketemu orang-orang itu beliau dulu yang ketemu saya. Tuh dulu hebat deh Bu, hebat deh. Bayai Saleh niki nggih, dia cuma ngeten ngapunten nggih. Masyhur-masyhure wong niku mboten teng panggonane dhewe. Ngoten lho. Pasti ada ini yang sering ngaji di Mbah Yai Soleh tapi bukan orang Banyuwangi ini. Pasti ada. Nggih, sampean niki kula niku Bu kadung tuku rujak kecut niku mesti mlayune nang kedaleman. Nunggang sepeda motor nang kedaleman. Kula krungu nang kono rujak kecut enak budal kula.
Padahal tonggo kula dewek enak rujak kejutin. Pokok kadung tonggone dewek ku apes wis. Kula kadung diundang tonggo dewek apes. Ya saya berkati wakil sih dik. Wih biasa gitu. Tapi kadung Banyuwangi gitu ya saya. Kadung Rokok Jampi maksudnya. Dan niki hebatnya Kiai Saleh. Lah tapi wau dalu niku mboten dugi. Allah rosak kula niki. Rosak kula. Padahal kula kepengin takon temenan teng Mbah Saleh, kepengin tahu wajahnya Mbah Saleh ya napa. Kiai Imron Kepan niku jelas nih. Kiai Imron Kepan niku sahabatnya Kiai Muhtar Syafaat. Niku enten anak ini ku cerita ngeten. Abah itu kalau sudah kangen sama Kiai Muhtar Syafaat, ndak pernah pakai mobil Ustaz. Lewat ini lurus laut itu langsung tembus Blok Agung niku mlaku nang dhuwur laut. Kiai saiki gitu. Delep pira lek. Delep pira. Buru dadi kiai rong minggu, gendaan lho. Kiai kopok gitu. Masuk. Parah nih Kang masuk. Hari biangkel itu. Kalau kiai dulu itu luar biasa. Luar biasa. Kiasat ini sampai tinggal. Tanahnya Kiasat itu mulai dari pintu gerbang itu sampai ke sana. Orang yang jualan itu dipapakno kali Kiasat gak tuku niku tanah niku, tapi janji nek dodolan ojo larang-larang. Teng Kiasat. Ya ini luar biasa. Makanya Kiai Saleh ini begitu masyhurnya. Iso nekokno, iso ngoholi kayak ngeten niki. Ngapunten Pak, gak kena digawe-gawe lho. Kang hebat sampean duwe dunya nggih Bu nggih. Bu. Jadi kita ini sambil angsal hidayah, sambil angsal pelajaran dari Kiai Saleh. Kiai Saleh ndak butuh doa sampean. Kiai Saleh sudah hebat, koncone Kiai Hasyim kok murid Kiai Khalil, sampean murid sapa? Bu. Saleh Rogo Jampi hing terawih blas saulan. Tanggen isun Saleh. Begitu lebaran moro nang umyah salaman. Leh, yang tau katon nang musala. Bek kula prei medamel saning lereno mari dadi saleh ira leh. Saleh paran itu. Banyuwangi ini ngapunten Pak, Banyuwangi ini ngapunten nggih Ahlussunnah wal Jamaahnya sudah mulai melengkot loh. Ini PR Ketua MWC ini. Ngapunten ya Ayun. Ini tenan nih. Saiki iki akeh masjid bengen NU saiki terawih 8. Ngene wis Kang Muhammadiyah ngrungokno ya lomo. Iku pian wong iki ngomong nang ngarepe wong NU, Kang Muhammadiyah yo ngomong dhewek ketiku. Maksudnya bedane NU ambil Muhammadiyah itu sebetulnya Pak satu guru. Awalnya ketika Kiai Ahmad Dahlan, NU itu sama Muhammadiyah itu sama, tahlilan sama. Malah non saya sampean kadung nang Jogja. Kang ziarah nang makom Kiai Ahmad Dahlan itu kami ini santrinya Kiai Ali Maksum Krapyak. Kula niki ngajine teng komplek H Kiai Ali Maksum niku ngajine niku teng pondok nang makbarah Kiai Ahmad Dahlan. Karena niki turunan padha Sunan Giri nih Kiai Hasim. Nggih Bu nggih. Niku sak guru nih serta perubahan dadi napa namine Muhammadiyah berubah jadi apa? Lah itu baru berubah, tidak dipakai sudah Kiai Ahmad Dahlan. Masya Allah, Bu. Tapi nang pundi-pundi samilah, nggih. Bu, sampean kadung nengeri masjid NU, tengerane iku siji beduk. Kadung ono masjid ono beduke NU. Masjid kok yang ono beduke Muhammadiyah, LDII, iku yang ono beduke. Kadung ono masjid mari adzan meneng Muhammadiyah. La ilaha illallah, langsung sholat sunnah, langsung meneng. Wong Muhammadiyah kan menengan wong. Meneng. Iku. Al-Irsyad. Padha-padha iku Al-Irsyad. Irsyad Muhammadiyah, Al-Irsyad, terus LDI, padha iku. Maksudnya bedanya sama NU kalau meneng itu. Kadung musolai NU nyanyil cangkeme nggih. Lateng Rogo Jampi mandar padha piye. La ilaha illallah al malikul hakul. Pokoknya sampean kadung ana musala mari adzan kok muni gediku NU. NU. Pokoknya wong NU temenan, nyeluk-nyeluk nang tanggane, ngene milu jamaah. Kang diceluk kopok. Akhirnya tetap sepi ben. Iya.
Terawih. Ya, gede ya, Rogo Jambi. Bu. Niru Rogo Jambi riko. Terawih malam pertama. Full. Main inti, cadangan, supporter teko kabeh. Hari pertama. Waduh gini. Niru gini. Hari ke-10 cumpleng. Saya akui hebat Muhammadiyah, hebat. Muhammadiyah itu sampai tanggal 30, Pak. Muhammadiyah Rogo Jambi, full sampai tanggal akhir. Soalnya kan masjidnya si tok sak kecamatan. Jadi ngumpukin nang masjid ikut tok. Jadi aja salah. NU iki kaken musola. Kan kono durung kebek kono bangun. Akhirnya parowan. Imam muter sak kampung. Makanya tolong ngapunten nih ketua ranting. Nanti kalau puasa iling-iling niki pesen kula nggih. Imam kang rada lesu kon leren lho nggih. Coba tinggi imam wis tuwek kaya dadi dukun. Dadi imam tarawih rene. Ambekan wis ngalor itu. Kok kan leren iku, iku kang jare sepi musala. Jadi pilih kang 40 mengisor. Salam weh, nak kadung terawih gitu kan. Masuk kadung gitu. Terawih. Kadung Muhammadiyah wapik-apik Pak. Al Irsyad itu kadung terawih wapik-apik imamil. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iya wong 8. Enak le, wong 8. Imam NU arep iki digun jabyak teko mburi, teman-teman. Kowe mari kapan nih, guys? Bas. Ada ngono kang ngejak, ayo bayang Baitur Rahman, suwi. Akhirnya nang Temenggungan. Ya sebenarnya nang di Baitur Rahman, nang jero, ulone Baitur. Iya, ya bukan dia suwi anu. Bu, sampean mboten semerep anu. Sembayang tarawih nang kemantenan Blitar. Iya, sing golongane Mbah Gus Ikdam. Mbek 20 rakaat 7 menit. 20 rakaat 7 menit. Sip. Iku ana kang kepentut wudu balik maning bubar wis. Ya kadung kepentut terus eno terakan. Pokoke metu wudu bubar wis. Iku sembayang ambil wudu, cepetan wudu, suwian sembayang. Ya Allah, Gusti. Sampai ruwet. Makanya sampean wasyo kiai wis kan. Arep niru karo mae Kiai Saleh Lateng, terawih mage gediku. Puasa iku kadung temenanan, gering. Ayo pikiran dah, saulan. Sahur ambil bukotok. Kadung temenanan. Gering paran. Ya, deleng entar ya. Oh Nabi Ustaz Roman deleng entar ya. Undi-undi ya. On 92 ah. Ini paling 90 atau 87 lah katakan. Ini 92. Ya Allah, yang modun blas saulan. Iya, istiqomah. Nggon istiqomah tahajud tetap bobote. Iya keleti wong sahur ngak. Sembayang nang musala koyo nak mutah. Jare malaikat raine puasa mole wis teko musala kan hukumnya ngaji sedilut mari ku terus kesirep sampai jam 8 atus kaya nak metu mari salat duha glinting-glinting kesirep maning sampai beduk puasa yuk riko megawe ro sampean megawe iki megawe paran ngene cuma cangkeme tok kang megawe sikil mau sepati tandang iki kae ono ape pacul-pacul nang sawah sopo repot mek kiai kok turu tok karepe paran kadung ing turu mari wis ya ayo kadung ngejak megawe ayo mlakune Bu ya Allah tambah lemur nggih Bu nggih
Waduh kan riko pisan kan. Makanya sampean butuh untuk datang-datang ke hall begini. Sampean mau ngandalkan apa coba? Mau ngandalkan sholat 5 waktu? Ayo dihitung ayo. Joko mentus dari Gusti Allah, fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu bimanittaqo. Hing usah ngaku apik, hon kang weruh totalan iru. Jilbab koyo-koyo rapet. Lho entah. Kari apik-apik jilbab ya. Tapi cangkem leleran ngrasani tangga. Ngene wis keplocut iki wis. Ya, nih dia omongnya halus sing paham. Nggih, Bu nggih. Nah, mangkane kadung ngandalno sembayang tok sepurane. Ayo ngitung ayo. Rata-rata kula kali sampean misale dihitung mati swidak tahun. Ngapunten, niki ngitung kang sembayang tok, kang sembayang hitungan dewek. Oh ning ngono. Yang ono kepentingan nabi kang sembayang ngono hitung-hitungan sik. Misale kita ndak pernah melepas sholat selama 60 tahun. Ayo coba dihitung. Bu, sampean sembayang sedina ping piro? 5. Sekali sholat ada setengah jam? 5 menit? Cukup 5 menit. Ojo ngomong wiridan wis. Mbayang tok ben. Cukup 5 menit. 5 ping 5 selawe menit. Ping 30 dino. 750 menit. Ping 12 wulan 9.000 menit. Ping swidak tahun 540.000 menit. Amben arep ing milu hol. Arep ing milu sholawatan. Arep ing milu muslimatan. Ngapunten kanca-kanca, sampean ndak mau berbakti ke Ansor. Sampean gak kepengin jadi pengurus NU, gak kepengin ngerumat tinggalan kiai-kiai. Sampean ngandelno salat tok. Mlebu surga. Surga mbaira. Ya ayo dihitung bareng, Bu, 540.000 menit niku kadung dikonversi jadi hari hanya 1 tahun lebih 10 hari. Hanya 375 dino. Berarti setahun lebih 10 dino. Swidak tahun urip sembyayange mong setahun lebih 10 dino. Kang 59 teng pundi Ustaz? Iya yang kakaruan nikau. Ang senam nang lapangan Blambangan. Oh hai. Wahai. Car Free Day. Woi. Woi. Ana wong kene, iya sehat. Iya paham sehat. Iya maksud isun ngoten. Wong lanang nun sewu, Pak, waktu sholat sampean mage akean waktu gantang manuk. Ana kang hobi gantang manuk. Urungan tok kang digendong mulai bengi. Sampai manuke dhewek sing tau digantang. Aja guyu nyatane iya. Loh, terus sampean gak nyeper-nyeper kaya ngeten niki. Habib Soleh Tanggul, sampean hall sampean datang. Habib napa? Habib Hadi, hall sampean datang. Terus Habib Abdul Bawazir, Bawzir, itu hall sampean datang. Untuk apa? Semakin banyak orang yang akan membantu kita. Yang makin banyak orang-orang dalam. Bu, sampean kadung ngurus SIM. Ayo kapan-kapan budal lambi, ayo budal bareng ayo. Sampean antri sampai awan iki los. Lah, kula niku tahu nganggo tiang setri kula ngomong aja ngandelno ngono ta Pak. Sampean mlebu iku ning satpas iku. Iya kan nyeluk apa? Hari ruwet iya. Tolong ta meneng ngono cerita nyaut pian heran. Ngene ta wis nyeluk apa pun jan. Anjingna. Guyu ah. Sepunten nggih kula mboten ngadeg nggih. Punten nggih, bokong kepus. Iya. Yang ditutupi lari-lari. Perlu sone bokong kiai kepus wes. Wadulno Kiai Saleh kapok. Ngomong bareng. Kanjeng Nabi niku nyeluk kang wadon Siti Aisyah itu panggilannya ya Humaira. Wahai pipi yang putihnya kemerah-merahan. Itu Aisyah. Sampeyan nun sewu arep niru. Ang lanang-lanangnya arep niru, mor-mor nyeluk Humaira. Delengen sulung pipine yang wadon. Aja moro-moro niru. Ya Humaira, hang wadon nyaut mata niru. Malah tukaran akhirnya nggih. Malah tukaran seru hang wadon cemeng celuk Humaira. Wes celukan biasa-biasa bae.
Lah iya, Bu, kapan-kapan sampe nek ngurus SIM kali iku. Lah kula ning ngurus SIM ning nggawa pecis nih. Terus nggawa pecis nih. Kula piye tek niku langsung kula topi kula mudhun niki. Kersane mboten ngandel-ngandelno ngoten. Lah sing kasire ini malah noleh ngeten, koyok Kiai Andi. Kula langsung ngomong, mboten. Dah pimpinane malah metu. Allah Kiai, mari Kiai masuk Kiai ke ruangan saya Kiai. Heng katik mlaku-mlaku kula longgo. Tukang, Pak saya mau antri foto biar dipel. Tukang foto nih moro. Alah siap Pak Ustad, foto Pak Ustad. Alah foto. Ono kopine, ono Marlboro-ne. Wah, gurih. Iki biar nyutok lah. Terus saking ngomong. Oh, jog. Lagi ngomong kan itu. Ada ngomong menang salah wis. Jadi ingin nak iso nabi dulur. Aja. Iya saking ngomong. Ulung ta? Kopi. Ya ono rokoke. Iki difoto 5 menit jadi. Langsung jadi. Begitu kula metu, ono kang protes, kang antri-antri. Pak, niku wae mboten antri. Polisine jawab. Dulure Kapolres. Loh, sakniki kula takon, sampean kudungan jilbaban ngoten niku. Terus sampean berharap masuk surga tanpa orang dalam. Wah, gak mungkin. Gak mungkin wis kok kan ketemuan bisa nang kono. Temenan hing mungkin gitu. Makanya kan Kiai Saleh kenapa berjuang tanpa tanda jasa? Nggak usah memperjuangkan Kiai Saleh dan dapat pengakuan, Pak. Yang penting Kiai Saleh sudah dapat pengakuan di hadapan Allah. Kulo iso ngreko-reko niku. Kenapa Kiai Hasyim Asy'ari menunjuk Banyuwangi di muktamar yang ke-9? Berarti kang ditoleh bukan bupatinya, tetapi kang ditoleh Kiai Saleh. Kiai Saleh memang boten masyhur secara tercatat, tidak ada catatannya. Cuma Kiai Saleh yang punya ide untuk mendirikan Ansor itu dulu namanya Kiai Ansor Nahdlatul Ulama. Lah, niku Kiai Saleh, Bu, ayo ditiru. Napa-napa niku, Bu, ikhlas. Nggih, Bu, nggih. Ikhlas iku aja pati ngomong. Kadung ngomong tok iklan. Kadung ikhlas meneng. Kadang-kadang kalau kali sampean keplocot ngomong, mambeng ngile pas huntangi tahajud, cangkem gede kuwi gua. Masjid lateng iki kadung ngono ikai. Kadung ngono iso naju bisa. Gede kuwi gua kan hengan. Kang akhirnya dadi wali murid tuh. Kalau Kiai Saleh ndak, Pak. Ndak. Saya lihat ini umurnya senior ini. Umurnya senior. Kiai As'ad itu dalam pidatonya sempat menyebut Kiai Saleh ketika pertempuran Surabaya itu. Pertempuran Hari Santri. Itu ketika itu Kiai As'ad sempat menyebut tentang namanya Kiai Saleh. Termasuk waktu itu yang kumpul namanya Kiai ini, Kiai dari timur namanya Kiai Saleh Lateng. Nanti disebut. Yang mana Kiai yang lain? Nggak ada Pak, Kiai Saleh yang disebut. Dan yang punya itu orang Lateng. Mbok saiki Lateng. Bagus. Rokok jampi gede iki. Poso hari pertama sak pasar kula toleh lesuh kabeh. Katon kadung poso kabeh. Hari kedua warung pojok buka. Tutupi kain separuh. Ang mangan sikil tok. Ngono biasa. Lo langsung ngomong warung Jeriangkong gitu. Tapi kan husnudzon, Pak. Oh paling head. Serta kula inceng lanang kabeh. Iki head embeyen kan gitu. Lah mangane sampe nek diundang hall ngeten niki teko, nggih Bu nggih. Teko. Hari ini kita ndak tahu apa barokahnya. Tahun ini sampean teko hall iki Saleh. Tugi, sampean urip sampai tahun ini, siapa tahu itu barokahnya datang hall tahun kemarin. Alhamdulillah. Ayo coba dihitung, coba ayo. Nikmat Allah yang diberikan ke kita, Pak. Apa yang kurang? Apa Gusti kurang gati? Apa Gusti Allah kurang sayang? Delengen ta? Rambut. Kalau ngojo nikmati Allah dihitung mulai tekan dhuwur paling kuat ngitung jadi Gusti Allah kan ngoten wa in ta'uddu nikmatallah la tuhsuha. Kalau kau mau hitung nikmatku tahu ndak akan berhasil kamu ngitung. Rambut ini Bu ternyata kang bisa kodor iki tok
Saawak iki akeh rambute, macem-macem rambut, tapi kang bisa dawa iki tok. Ayo yang dia yo, kang di rambut bisa dawa. Rasa nun liyane yo semono-mono iku tok mulai bengi. Iya. Jare kadung parak banyu lebih subur. Iki idep semene tok mulai bengi. Ana wong kene idepe semene. Iki kadung bisa dawa, Pak. Nek repot iki. Jadi iki ngaku ambil nyapu akhirnya. Kang bisa kotor iki tok. Nggih nggih. Kari wapik setelane Gusti Allah. Moto loro nang ngarep kabeh. Apa yang didelesi jimburi? Nah yo, soalnya kan Gusti Allah nyiptakno wong kang buka toko kacamata. Adung kacamata moto ngarep siji mburi siji. Yang jelas kalendi. Tutup toko kacamata. Sajane apik kadung mburi siji ngarep siji bisa atret kan? Bisa atret. Loh iya. Seakan-akan Allah mengatakan yang penting itu adalah masa depan. Mantan lupakan. Tepuk tangan untuk kita semua. Oh no. Masa lalu itu seperti spion, Pak. Yang boleh dilihat sesekali saja. Ojo nyetir kok ojo noleh gede-gede tok nabrak ira le. Ya tulin sitik. Yang penting itu masa depan, nggih nggih. Masa lalu lupakan. Itu saja sih. Jadi ojo ruwet-ruwet, masa lalu lupakan. Kadang-kadang reunian, demen reunian, akhirnya ketemu mantan, WA-WAan. Wah. Banyuwangi iki ya. Iya panitia. Panitia reuni. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah niki para hadirin jamaah. Lah kula kali sampean coba mata kita ada di depan. Dua-duanya. Irung. Kang pesek. Ojo kuatir. Panjang umur. Soalnya irit. Bolongannya cilik. Jadi ambekan Senin hing entek bisa tinggu Selasa gitu. Selasa hing entek tinggu Rebo gitu. Kang irung-irung dawa matian nih kau. Boros kaya king. Ngokok. Ngok. Kula pengen nyetiri Kiai At-Tabik Ali putrane Kiai Maksum niku. Niku ambil nyetir. Pancen yen kula mboten ngantuk nih. Kiai Tabik niku ngomong ngeten. Le, irungmu apik. Cilik guntek. Waktu niku kula sik kuliah. Napa Kiai? Awet iki. Insyaallah panjang umur. Soalnya ambekanmu gak boros. Aku lo mikir ya Allah, ya iki guyon tapi lo tenan Bu. Sudah syukuri. Nggih Bu nggih. Yang usah niru irunge wong. Oh, wis irung gede iki wis cocok ambil mripate, cocok ambil pipine. Iku kadung disontek plastik. Iki mengarep, iki desok akhirnya nggih. Iki desok akhirnya gak karuan. Sudah syukuri saja. Alhamdulillah, Ustadz, saya pengen punya anak kan, wong NU kan selamatan terus. Nggih, kepengin duwe anak putih, kepengin duwe anak ganteng, di ngajikno surat Yusuf. Kaya tanggen isun. Pas wae tingkebian ngaji surat Yusuf takoni. Apa lek teter surat Yusuf kersane ganteng Kiai. Langsung kula jawab yang bisa kadung bapake kaya itu. Ya apake brek kaya itu yang bisa. Teteran Yusuf sampai moncrot cangkem itu. Metu ungu anak kira. Bapak cemeng emak biru. Ya metu kan ungu akhirnya. Nggih, ya cuma nun sewu sampean melok NU iki rada boros nggih. Rada boros. Iya slametan. Sabar nggih. Nggih Bu nggih. Lo demen wae masuk lebih. Ayo anu Ustaz, semene Ustaz, pindah ke Muhammadiyah. Emang gering itu. Muhammadiyah yang tahu slametan. Kene bendino nggih. Iya. Ojo takon jadwal muludan rek temenan wes. Muludan niku enten Kang tanggal 1 tanggal itu isinya 9. Sangang jadwal mulai mari subuh sampai setengah loro bengi. Mulai buka lawang yang bisa mingkem cangkem dan. Biar rokai milu NU. Ojo berubah teko NU. Nggih Bu nggih. Sampeyan cari organisasi selain NU yang berani bocorkan pertanyaan kubur nang endi ayo sing alim wong wis gak wani. Muhammadiyah Al-Irsyad LDI mosok kenal nang Mungkar Nakir kau. Wah, kadung mudine NU pantaran nih gua ambil Mungkar Nakir. Sampeyan rungokno tak kadung wong mati NU.
Mesti mudine kan pan maning mudin nalkin nembe biasa biyen nyuwangi. Ah celak kan. Dayat iki kan arane dayat. Ira wis matai. Ira wis pindah nang alam garjah. Mari kira ketekanan malaikat loro. Aja wedi lan aja gemeter. Teko konone iku Kang. Selamat to biyen Raden. Iku mudine diancam ambi mungkar nakir. Sapa mudin ngene? Tak rahmat ta? Ah Kang Nal gini kae. Pun mangkane kadung ana tangga mati, kula ngedusi, nafani, nyolati, ngimami kula. Tapi kadung waya nang kuburan mesti rada ngadoh. Iku mesti ana kang celuk, "Ustaz, talkin." Langsung jawab, "Mong." Napa Ustaz? Ing pati kenal. Pati kenal. Kowe kadung mudin akrab. Ojo wedi lan mojo gemeter. Podo-podo makhluke pangeran. Arane mungkar wa nakir. Adung ira ditakoni marabbuka, jawaban Allahu Rabbi. Adung ditakoni ambil ping pindho, jawaban maning. Kan kaya gampang kan? Gampang. Mudine serta mulai gonceng ambisun. Entakoni, dia ngomong gede gue yakin Den. Kayak gini ku Ustaz. Lihat deh. Nek dikaplok tekan dhuwur. Loh, memang kalimatnya talqin itu begitu. Idza ja'al malakani kan ngoten. Tapi nek di bahasa no Arab kan biasa. Kadung dibiasakno osing, ontal. Diangkat iyo be aclak. Kula sering kula misalnya enten kematian daerah selatan mudine Jawa kulonan. Mosok kari kiawat kaya osing. Osing. Menan nambi mungkar nakir itu ya. Iya besti. Aja wedi. Lan ojo gemeter. Padahal kula bengen tau ngaji, zaman kula ngaji teng Kidul Asbullah Padang. Niku Kidulan niku kadung jelasno masalah mayit nih. Masalah malaikat niku detail. Malaikat Jibril itu punya 60 sayap. Kalau sayapnya satu copot itu lepas, maka bumi ini tidak dimasuki cahaya matahari walau sejarum. Jarum nih, mboten saged mlebu saking gede nih. Sekali miber Jibril itu yang runtuh itu berlian, emas, intan itu runtuh semua dari sayapnya. Indah sekali. Malaikat Ijrail nih Bu. Kenal Ijrail? Ojo kenal. Anu pancak kenal Ijrail. Ojo kenal. Ijrail niku sahabatin Nabi Nuh. Kalau sahabatin Nabi Muhammad siapa? Jibril sing awal Nabi Muhammad. Kalau bestine Nabi Nuh, Ijrail. Enak kadung duwe kanca Ijrail. Tangga rada ruwet sithik. WA wis sikat mari el. Enak. Nabi Nuh iku Bu, niku kancane Nabi malaikat Ijrail. Ijrail niku Bu kadung banyu laut disedot, banyu kali disedot. Niki kiai niki sing jelasno. Sampe nangis kiai kula. Niku banyu gunung disedot, asat kabeh didelek nang dhuwure ndase Ijrail. Niku teko pinggire mboten netes saking weroke. Ndase Ijrail. Makanya wong mati kan kabeh mendelik. Selamat to ira wani hing sembayang wes kula kadung ana wong sugih hing sembayang kaget itu lebih kaget maning wis melarat hing sembayang opok dobel niku arane iki iya benu iku arane wis nang donya uber-uberan mekar nah nang akhirat kepung-kepungan mungkar nakir terus pertanyaannya kapan enaknya kita. Kalaupun hari ini di dunia kita miskin, tidak apa-apa. Yang penting padang sholat, gitu nggih. Nanti di akhirat kita akan kaya. Bu, perjalanan kita ini masih jauh, gitu nggih. Mati kabeh besok. Coba pertandang-pertandang masih sugih, wong lateng nun sewu, sugih masa selawase. Pengen kene iki ana wong sugih paling sugih. Akeh dunyane, tuwek wonge, mati saiki. Tanggene senono mati. Saiki, Bu, jadi pejabat sugih, kurang kelendi Fir'aun. Jadi wong sugih, napa namine sombong, kurang kelendi Korun.
Minak Jinggo sampean tau ndeleng Janger? Minak Jinggo iku dadi raja mulai jam piro? Haha, patoman guyu. Kang kono kan panggonane. Ya. Minak Jinggo iku dadi raja kaya ngono sombong iku. Mulai mari Isa. Sampai kapan Ustaz? Subuh. Kadung wayahe tampil riko aos. Ha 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 ha. Kabeh dituding. Dayon. Ukurno sekelisun. Ing bisa mungkruk. Dayon nurut kapan? Mari Isa. Sampai subuh. Hebat Minak Jinggo iku Bu. Kabeh nurut nang Minak Jinggo nggih Bu nggih. Liyane nganggo kursi kono tampil kursian dewek Minak Jinggo. Mangkane aja sombong, masa suwi subuh tutup. Kadung wis muni musala, salatu wassalamu alaik. Minak Jinggo tutup wis MC pamit. Sampai jumpa. Jajang-jajang ing tau takon, Minak Jinggo nang ndi? Munggah pickup. Nanti Ustaz, mulai ambil ketinggian yang gurih. Pickup El Sape. Besok. Ning pinggire ana dayun padha turune. Arep nang ndi Ustaz? Mulai Parijata. Umiahe Parijata. Iki ya. Dadi bupati sombong, dadi presiden sombong. Darani yang leren lho. Leren. Nggih Bu nggih. Wong kadung wis leren, rengit ben hing moro. Kadung saiki kabeh ngaku dulur. Kadung wis leren. Ngono. Pejabat kang masuk nang KPK iku ngono, pengen dadi pejabat kabeh moro. Saiki seto nang KPK ngono kang moro. Nggih Bu nggih. Minak Jinggo mulai turu ambil dayun. Jare Minak Jinggo yon, pijetno yon, dayun jak nyaut. Sontok cangkem ira. Bayaran podo 50 kopok. Mambengi kula ndeleng Janger, Minak Jinggo dadi raja, dayun dadi pembantu. Serta kula isuk mlaku-mlaku nang Parijata, Minak Jinggo bidayun pacul-pacul biareng. Arean. Duh, nggih Bu nggih. Jangan sombong. Ayu sombong, ing tuwek kira. Iki pengen tuwek-tuwek dulu ta. Pengen ayu-ayu pengen. Saiki selonjor kabeh. Aranono iku asam. Kang setengah tuwek delengen mulai mau kula tuli ya tahiyat awal, tahiyat akhir, tahiyat awal, tahiyat akhir, tahiyat awal. Iki mari iki setahun ke selonjor iku. Iki nang ngarep dhewek selonjor. Kariwen. Jare wong Madura ki toot. Dengkule mulai cekot-cekot. Aja neter kacang mbok nggih. Aduh neter kacang cekot-cekot. Iya. Makanya ayo apa yang harus ditiru dari Kiai Saleh? Kiai Saleh aman sudah Pak. Masyhur Pak, masyhur. Saya yakin zaman-zaman segitu Kiai Saleh itu terkenal. Murid-muridnya barokahnya sampai sekarang. Punya cucu, punya cicit, punya keturunan yang juga pinter ngaji, aman nggih Bu nggih. Lah sampean Saleh sapa? Sing parah iki Saleh Rogo Jampi. Sing Saleh iki Saleh Kalipuro, Pak. Nek Kiai Saleh iki aman, Pak. Nggih Bu nggih. Ayo ditiru napa nih? Istiqomahnya. Bu, salatnya. Nggih Bu nggih. Jangan tinggalkan salat wajibmu. Jangan biarkan waktu berlalu. Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama ajalmu akan tiba. Nyaut kan tiktokan bodoh. Ini Pak, ayo ditiru. Kulo yakin, ngapunten cicit ini. Kulo kalau boleh tanya, sampean juga ketemu di sana sampai Kiai Saleh. Nggih, tapi kulo yakin, Bu, sampean yakin mboten? Kiai Saleh niku ahli salat. Kadung ing ahli salat ing mungkin ana wong ngeholi iki. Ing keneng Pak dipaksa Pak. Sampeyan arep ngeholi bapak riko. Kadung ing ahli salat, ing ana wong teko. Hol sapa? Wong takon, iki sapa iki?
moro-moro diholi. Terus cerita jadi Habib Hasyim kadung cerita. Bapak diholi yang bicerita gitu. Isuk-isuk bapak iku yang sembahyang subuh, langsung rokokan. Langsung gendong petik, ngelus-ngelus petik. Mari ku turu maning, mari ku terus ngedu petik, mari ku giatang manuk terus mancing. Wong ketiku ikut diholi. Kiai Saleh sampean lihat dia keturunan orang hebat, keturunan raja, keturunan kiai. Ada yang ngomong keturunan Sunan Kudus, ada yang pengurus Nahdlatul Ulama, koncone Kiai Hasyim Asy'ari, murid Kiai Khalil Bangkalan. Hebat orang itu. Dua anak, dua bojo papat, anaknya 30 piro? Ya 30 sekian. Iku nek gak wong hebat sengkleh. Bisong kula telu ben ruwet. Iya anaknya telu ben ruwet. Makanya kalau kadung dipoyoki kiai-kiai Ustaz. Sampai ndak nikah dua Ustaz, Mas nah. Lo langsung ndak dia. Just one, forever. Cukup satu. Kenapa Ustaz? Wah, si Jiben mes setruk Ustaz. Wah, arep nyobyak lur. Ada lako. Ada lako jan orang Madura. Bu, yang ngono ki awene jare wong Banyuwangi nggih, Bu nggih. Wis iki cukup wis. Wong wadon ku meh padha kabeh. Cetakane lho padha. Saking wajahe ben beda. Lah kadung jeroane mak. Waduh. Wadon nang endi tidak menakutkan, Mbak? Kiai paling judeni, wadon. Wong wadon masalah. Di stop polisi ini kan melayu. Wadon. Iki masih sorbanan gitu terus. Iki dulu nih. Kula diundang bupati Ibu teng DWP Dharma Wanita. Begitu kula dugi kabeh camat salaman, Satpol PP salaman. Begitu mlebu nang ruangan ceramah pas wae ceramah, HP murup niku. Mama. Akhirnya kan yang bisa ngangkat. Mari ceramah, kula bokak WA-ne. Ono kiai, WA-ne gitu iki. Pak, mulie tukokno bumbu rawon. Kiai. Sorbian kandel, ceramah di rungokno wong. Mulai kongkon tuku bumbu rawon. Coba. Ayo, wong lanang arep golek gawe, arep kawin loro. Masa suwi coy, mari ki mati wis coy. Duh wis. Bu, dipikir-pikir nggih. Ngapunten, Kiai Saleh ini 80 berapa meninggalnya? 89 kalau tidak 88 nih 89. Umurnya itu 89 tahun. Wong saiki kongkon 80 wah. Nah itu lihat dah, latang deleng dah. Perasaan nun koyo matian wong saiki. Ngono ki awene. Moro-moro mati. Mungkin zaman kula cilik mati ku urusan wong tuwek. Saiki ki, mbah. Iya, matian. Saiki matian. Iya. Dulu itu enggak. Dulu itu waktu saya masih kecil, kula krungu teng Gomuk Agung, daerahne ketua MWC nih, daerah Patoman, Gomuk Agung niku. Niku ana wong deres kelapa, deres gula niku. Cecer teko wit kelapa 30 meter. Niku nancep nang sawah, digotong digawa nang gintangan, urip. Saiki aja cecer teko kelapa. Iki mau munggah teko pentas iki kadung kesandung sitik merot cangkem. Napa Ustaz kok ngoten Ustaz? Bu. Makanya ndak boleh kita tenang-tenang, nggih Bu nggih. Kalau hari ini masih muda sampean ndak boleh ngomong, engko biyen mung gaji kadung wis tuwek, wah kasep. Kok kadung wis tuwek ngoyo nang panggonan gotong-gotongan, buru kepengin mung gaji. Nang endi kapanane nggih? Berangkat Bu nggih. Kabeh tak dongakno iso mung gaji kabeh nggih. Minimal umroh. Ustadz nisabnya haji itu berapa Ustadz? Kalau ONH hari ini 63, maka Anda dianggap mampu kalau Anda punya uang 63. Selesai. Hati-hati loh. Walillahi 'alan nasi hajjul bait man istata'a ilaihi sabila. Kalau sudah mampu, dia wajib berangkat haji. Lah mampunya itu bagaimana? Bu, dengarkan. Sampean kalau pernah punya uang 63 atau 70, maka Anda sudah wajib haji. Ustadz, tapi kan haji sekarang kan daftar sekarang 30 tahun baru berangkat. Kan ada haji yang lain. Namanya haji plus, itu antri cuma 7 tahun, 250 juta. Terus kenapa Ustaz? Kalau sampean punya uang dan punya aset yang lebih dari 250 juta, maka Anda tidak boleh daftar haji yang biasa, tapi Anda harus daftar haji yang 7 tahun.
Akal-akalan nih serangi melitin daftar kang biasa bian gua kadung mati kan mudun nang anak gua anaknya mati kan mudun nang putu jadi yang bodoh terus bian nggih oh nopian wong meliti ngapunten bu terutama aja melit nang tonggo nggih kula yakin Kiai Saleh niki nang tonggo apik kula yakin sudah kiai ngoten kang apik nang tonggo niku tonggo niku kan paling penting bu dulur aduh masa paling penting dulur atuh iku yang tahu ketemu kan uparan ketik hari pertama lebaran geduk nang Surabaya lateng yen tekno sulung salaman kadung duwe lemah rada kosong tanduran niku kang paling manfaat dienggo tangga kok pandian kelor blimbing wuluh iya jeruk godhong jeruk kok iku pian wis blimbing wuluh pian dibrongkos kari melit tapi nggo paran nggo manisan yang kelon aduh ngomong itu biang kelon kon budal dewek kadung mati nggih Bu nggih iki kuburane roh yo parek jadi kadung mati kon budal dewek eten kon iki budal iya kon budal dewek nang daerah kidulan saiki Bu non sewu sakniki nek ngubur tanggane hing dipekul nganggo motor ambulan iya sama oke ini gitu wah mulai males mikul tangga nggih iya tahun ngarep kadung duwe biaya aja ambulan jam truk jadi gie pasrahno wis borongan nang supire kok aja milu kabeh dudu ono pian bolongane jadi mayite nang mburi lemahe nang ngarep jadi kencengno nang bolongan titit glodak ngono nggih jadi mayit cecer lemah cecer gilesen pian aja diuruk wis wong lateng kari suker isun gelem gotong tonggone Bu rokok jampi sampai saiki botong tonggon enak kula ngomong kapanane Bu ya tapi tetep kudu apik kula enten tahu kejadian teng rokok jampi Bu tahun berapa itu ana wong mati puasa wong hing tahu milu selametan hing tahu milu tahlilan wong wadon hing tahu nang musala hing tahu nyopo tangga moro-moro mati oleh sedina buru ketemu hing duwe anak cilik mayitin cilik tipis. Jadi kalau ngomong yang lari-lari ini kan dikai wasoan nih ya di petek kapan nih dikubur kapan saniki mau Ustaz langsung mari asar nih kula yo mikir wis Ijroil pateni saiki ya pas lom-lomir lari-lari kula tantang Ustaz wong tau nyopo nang tonggo-tonggoan gotong sakniki mon bek kula ngelepas mayit ing duwe anak alan-aran pelayune katil kaya tolup riyo la ilaha illallah gede kula wis ngomong aja antar-antar naik tecer mboten Ustaz magrib iki terus kene milu mikul kula nunggang beda motor dadi meneng wae wis gaduk kuburan serta dibokak riko kan kula akhirnya ngomong ponakane kula kengken mudun serta dibokak mayite pelukan ngeten Bu meluk digeser dimiringno mudun diadepno ning kiblat miringno maning ngadepno kiblat terus kula ngomong pocongnya bukakan terus bukakan anu samping-sampingi begitu dibokak mayit noleh ngetan gitu. Berarti mayit itu pas waya digotong malik tengkurap berarti ya kan kemurap berarti kan kadung mayit biasa ditarik gediki geser langsung madep ngadep ulon kadung mengkurap ya Allah sekaten nggak bisa sudah nggak bisa niku duduk salah kanggo tapi kalau tetap ngamuk nang kanggo akhirnya begitu mari teraweh kan mangan-mangan dan napa-napa tadarus tengger kita tadarus rame nggih alhamdulillah kang rame kang ngaji apa kang ngontal jaminan oh ya padha iso padha kumbing gitu padha diwarar ya NU ini pokoknya sak guru saan iya tekan tanggian iso tenger ya ngaji mong saain tek Hongkong songo hari senep peteng di sini ngomong nah itu dosa ngomong tapi ruwet itu bilang niku Bu jadi sampean ndak bisa sampean kalau ndak percaya sampean ning tonggo gak api terus sampean mati kau ono wong teko sampean ning tonggo api kangen wis sampean kang sibuk wong wis tapi wong iku kang duwe gawe wong ini Bu tenan kang api kang tonggo Bu nggih tangapi kang tonggo kata Rasulullah Pak soal tahajud man amana billah wal yaumil akhir fal yukrim dhaifah fal yukrim jarah standar orang beriman itu bukan soal sholat tahajud itu urusan sampean sampai Gusti Allah tahajud to kang padang biatuk riko cemeng aja loro 8 saking wakai 8 tapi nang tonggo mencep tulisan omongan kula mati dadi jriangkong paham
Bu temenan niki, sampean urip nang Lateng. Bu, sampean duwe gawe nyunati ngawinno. Sampean kang buka terop, sampean kang buka amplop, tapi kang kesel. Ayo coba. Makanya nandur nandur kang engan. Sampean ndak belum tentu kita masuk surga karena sholat kita. Jangan-jangan kita masuk surga karena blimbing wolo. Kula niku Bu kadung mama wis masak mesti ngomong, "Juwutno blimbing wolo." Juwutno nang ndi nyolong iku kowe. Wong nang pasar ngono wong ngadol. Akhirnya kula ngulu ana ketua LDI arane Pak Haji Narson, blimbing wuluwe gede-gede. Mosok kadek ngomong iso petik ben 10 wis. Ya bolak-balik wis ngomong dene ngomong terus. Petik kan menurut Imam Syafi'i begitu, sesuatu yang tidak ada harganya, tapi kalau sudah diizinkan sampean ngambil, boleh ngambil tanpa izin, tapi yang tidak ada harganya, pandan, kemangi. Aduh Ustaz, tengar pe tonggo kula enten blim anu nggih. Napa duren montong? Ojo api-api goblok gitu nggih. Larang iki kok, iku beda maning iki. Iki duduk soal anu iki silaturahim patakir. Duren iki ngawur. Sekilo swidak iki kadung petang kilo 260. Blimbing wolo ora protol di 10 serta oleh pirang dino keburu ketemu Pak Bu Haji Lis bojone ini. Bu Haji, winginane kula metik blimbing wolo nggih. Napa jawabane? Nggih pun Pak Ustad, ketoken wis. Pantes sing kang nolongi Ustad. Ya jan, blimbing wolo. Nggih Bu nggih. Delengen tak terong kadung wong osing kan demen masak terong. Teronge wong Banyuwangen, wong osing masa sampai ngelentang. Delengen tak terong kok terong, kelore wong osing delengen tak gering buru mopos di perut ambil wong. Sampeyan kadung kepengin weruh kelor kang apik daerah pundi Bulusan. Wong Bulusan wong Madura kan yang Patijangan nang kelor. Bek kelentange gede iki. Banyuwangi aja takon kelentang wong buru metu popose di perut. Susuk rompol kabeh pokoke. Nggih Bu nggih. Bu. Nggih, jadi hari ini kita datang di hallnya Kiai Saleh karena kita butuh. Kalau Kiai Saleh itu tidak butuh insyaallah Pak. Kalau saya lihat apa namanya luar biasa perjuangannya. Nggih, NU Banyuwangi ini berarti awalnya ya Kiai Saleh nggih. Tidak tahu kalau data PC, ketua PCNU pertama itu siapa. Di situ ada Kiai Saleh, tapi kan itu sudah di atas kemerdekaan kalau tidak salah nggih. Karena Kiai Saleh ini Bu tahun 34 nggih, muktamar tahun 30 tang 34 nggih muktamar. Saat itu ketua Tanfidianya Hasan Gipo meninggal 34, akhirnya ganti jadi Kiai M Nur Surabaya. Nah itu Kiai Saleh. Mudah-mudahan Bu kula kalih sampean sedaya angsal barokah Kiai Saleh nggih Bu nggih. Bu sampean harus manfaat untuk orang lain nggih Bu nggih. Ndak bisa manfaat sak Banyuwangi sak Lateng. Gak iso manfaat sak Lateng sak omah ben. Sak omah. Jadilah istri yang solehah, amin. Ya cerewet, boleh, Bu. Itu nggih, dieling-eling ngomongan kula. Perempuan itu cerewet nang sing lanang boleh. Ngamuk nang hang lanang boleh. Careme ngacepek nang sing lanang boleh. Tapi tidak merubah hukum Islam. Kunci surga perempuan yang megang bapak-bapak. Yang megang suami, aja hawu-hawu. Hang nyekel kuncine surga suami. Lojong gitu. Iya, kadung ngamukan temenan, non sewu bapak-bapak, esuk nang surga, aja diweni kuncine. Meane wiri nang ngarepe lawang kono. Soalnya njaluk sepuro yo angel, wong wadon kadung njaluk sepuro ada carpak nggih. Wong wadon kadung njaluk sepuro setahun sepisan. Lebaran tok ambil nangis. Hari pertama lebaran wapik. Ang lanang turu digugah, maem ta. Ada. Maem. Biasa ibu dewek gitu. Hari pertama lebaran itu istimewa. Itu hari paling indah sedunia. Hari yang kedua mulai ngamuk maning. Ang lanang maki turu ang wadon wis janjan arep ning omahe dulure. Ayo cepetan wong. Iku sampai kapan Ustaz? Setahun. Ngamuk terus setahun. Lho Ustaz pisan Ustaz. Padha. Loh, saya tidak takut sama istri. Siapa bilang Ustaz Andi takut sama istri? Tidak, sama sekali saya tidak takut. Cuma istri saya lebih berani. Nah, gitu aja. Kalau takut sih enggak. Loh, istri saya tuh pernah ngizinkan Pak nikah lagi, Pak. Wow, sampean boleh nikah lagi, tapi syaratnya telu. Satu, harus lebih cantik dari saya. Yang kedua, harus lebih muda dari saya. Yang ketiga, langkai dulu mayat saya. Wah. Oke, ini masih potongan gede-gede.
Lendir iki. Wong kene yang tau masak, tiang santri kula mesti tau masak. Kula wis ngomong, "Mah, iki mau ngomong. Kok ojo maem sik ya, kok mulia ngenteni berkat kelateng." Gitu iku Ustaz. Aja. Iku masalah ini, tunggeng aja. Ya nyak. Wah, so. Jangan khawatir, kalau dulu saya pakai sepeda motor, Pak, agak susah bawa berkat. Sekarang sudah masuk. Kalau kurang dilempit kursi mburi aman. Kadung bunyi temenan soro, kula temenan soro. Kula pengajian nang Kampung Melayu pinggir PLN nih. Niku kula parkir. Bukan Kampung Melayu itu, sebelahnya apa? Biskop itu apa? Mandarin. Mandar itu sudah. Ya pas ning tembok biskop kan parkiran biskop itu. Jadi parkir nang kono. Saya perceramah ning Kampung Anyar Gelaga itu ya Taman Suruh itu. Lah niku pengajian maghrib teng mriko oleh berkat. Langsung rono. Parkir kula langsung diinteni kali panitia. Begitu parkir ceramah mulih oleh berkat maneh. Waya mulih nyantolno berkat kang siji bolong riyo. Urang ngajar. Ono ki kucing nang ngisor suwek lho. Kucing kualat kucing itu mangan berkat kiai. Soro, bengen soro saiki. Aman? Aman. Iya gak apa-apa. Segitu biasa wes. Sudah Bu, mudah-mudahan manfaat gitu nggih. Jadi saya menyampaikan bahwa Kiai Saleh ini bukan kiai yang biasa-biasa saja, tapi kiai yang luar biasa. Ngapunten, sakniki akeh kiai hebat di Banyuwangi, akeh penceramah hebat di Banyuwangi. Tetapi sampai hari ini muktamar NU tidak pernah ada di Banyuwangi lagi setelah Kiai Saleh. Tepuk tangan untuk Latek Kiai Saleh. Walaupun kiai-kiai hebat sampai mlebu nang YouTube, sampean kadung mlebu nang YouTube kemeng nuli wajah kula tok. Kiai Saleh tidak pernah masuk ke YouTube, Pak. Kiai Saleh tidak pernah masuk, bahkan sejarahnya pun saya melihat yang skripsinya anak YIN Sunan Kalijogo yang tentang Kiai Saleh itu terputus itu, tidak bagus, skripsinya tidak terlalu dalam. Artinya beliau tidak masyhur, tidak masyhur sampai tingkat nasional. Bu, iki ceramah sampai Jambi, saya, Sulawesi Tenggara kemarin ngundang saya. Sampeyan reken kula kiai lokal ngawur ben. Wah, nasional iki ya. Sampeyan. Winginane ngaji nang Sulawesi 4 hari saya naik pesawat. Pesawat. Direken kiai lokalan ngawur. Ya rada sombong. Ya soalnya sarung kepus kan. Cuma ngapunten cicitnya ini saya ingin tahu sebetulnya apa amalan khususnya Kiai Saleh. Ini kalau Kiai As'ad jelas rotib. Jelas Kiai As'ad itu penggemarnya Rotibul Haddad. Tapi rotibnya Sukorejo dengan rotibnya Kiai Hamid Pasuruan berbeda. Kiai Hamid Pasuruan agak pendek, rotib Sukorejo panjang sekali. Panjang karena ada variasi-variasi campur burda barang. Nek Kiai sinten namine? Kiai Hamid Pasuruan itu andalannya sholat jamaah. Pasti kalau ada orang sambat nopo pasti sholat jamaah. Dandani jamaah saulah. Dandani saulah. Nek sampai cek tetap rezekimu seret, nek aku wis mati uyuwono kuburanku. Kan Kiai Hamid sempat bilang gitu. Ada kalau Kiai ini Kiai almarhum almarhumlah Kiai Dailami Ahmad. Kiai Dailami itu andalannya Fatihah. Jadi kalau dimintai orang doa Kiai punya utang Kiai Fatihah. Kiai Fatihah. Kalau Kiai Mahrus Ali Parijatah itu konut. Saya pernah jadi saksi hidup itu. Dijak ndungoni, diundang Cina nang daerah Glondong. Lambi kula nih. Orange hing doyan mangan. Kiai Mahrus Parijatah diundang. Kula dugi ambek Kiai Mahrus jutno uriange siji. Uriange dijak ngomong. Apa Uriang dijak ngomong. Kula ning pinggire ngomong iki kan serepet sapa asline. Uriang dijak ngomong gitu. Apa gak doyan mangan. Bosmu bangkrut. Ngomong yo salam teko Mahrus. Kanca-kancamu jangan mangan sing akeh. Begitu mari eleh donga leh. Gerundeng. Allahumma inna biman hadait. Tapi suwi-suwi kula rungokno. Allahumma inna biman hadait. Wa inna biman abait. Wa inna biman abait. Kunut ya, kunut. Ternyata benar, setiap orang minta apapun pasti dikasih kunut. Padahal gerundeng.
Ambyake langsung sukses, Kiai Mahrus langsung dikirimi montor. Hun saben dina konut paseh. Ngono wong njaluk donga nang isem. Temenan kiai-kiai kadung donga paseh iku alanono wis ing manjur. Kang manjur mesti Fatihah. Iku manjur biasa. Kadung Allahumma nas'aluka salamatan fid din wa'afiatan fil jasad wa salamatan udah wis cari malaikat aja dirungokno Gusti cangkem-cangkem trok iki bener. Makane jadi saiki sampean kadung kepengin manjur gerundeng. Tambah yang manjur. Wan para hadirin jamaah ingkang kula hormati, mugi-mugi oleh barokah nggih. Jadi sholat kita tidak cukup, puasa kita tidak cukup, haji kita cuma sekali, walau itu tidak kita tidak yakin apa terima apa enggak, tapi kita punya andalan orang-orang dalam yang dekat dengan Allah. Kanjeng Nabi Muhammad, Syekh Abdul Qadir Jailani, Syekh Ahmad Ar-Rifai, Syekh Ahmad Al-Badawi, Syekh Ahmad Baghdadi, Syekh Abu Hasan Nasyadili, Qutbil Irsad, Sohibur Ratim, Imam Abdul Al-Haddad, Yas'ad Samsul Arifin, Hashim Asyari, Khalil Bangkalan, termasuk malam hari ini kita berada di sini untuk menghormat beliau. Oke, mudah-mudahan barokah untuk kita semua. Kiai Saleh Lateng. Al-Fatihah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in wal 'afwu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullahu khairan katsiran.